Nggih, monggo. Sari-sari campur sari modal laras. SE Audio matur nuwun. Tembang nggih. Tetembangan keperanan wis diatur. Keperanan sampun kula aturaken. Saya ngangsek wengi suasanane ana adem.
Nggih, adem. Iya ana sumuk. Sumuk. Mergo kadang-kadang yang wae dhewe sing bengi iki padha rawuh. Nggih. Ngestreni uga nderek memuji donga mring pinanganten sakaloron. Nggih. Sawetara tetembangan kepranan wis